Ronging palu mongso kasongo wangsiting kakung kap ragan puspito handra eng siti ong kakaluro sa aran ong samono pan meh rahino ong tumuruneng sekar hati ngantarekso tumuruning sekarati ngantarekso kang pindho maleh suka renno langsung jumenglung surimbal-imbalan langsung jumenglung mangandar mangungkong mandang nyebak isa jroning pak desan tok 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 song jumenglung surimbal-imbalan lesung jumenglung mangandar mangungkong memandang ngebak insa jroning padesan tok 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 ngelmu iku kalakone kanthi laku
sik lawangkas tegese kas nyantosane setya budya pangakasing durang koro yen liwat aku ngelingan kebukae biyen tak goleren ing cagak kebak tulisan awarna abeng tanda isi praman tutuk kelis iki karo ditareke Pak Mul karo Mbak Demang Pak Endarjo Carik Kedung Jeruk Bos Cingkrek Bos Tumplek Bapak Esari kira-kira wilis kon medun apa ora karo Mas Giur sak rombongan Gudang Mania ingkang saking lalat dan nenggih Kedung Jeruk enggak tindak mlebet mriki Sulan keluarga Gudang Mania Mas Man Kece Bos Parikesit Bos Giur iki ditenggo kali Pak Cari Indarjo Wayamengi nganti
gandeng ke lenggah wonten ing ajeng ingkang kagolong warga wonten ing jethak tani Bapak Harmanto. Pramila wilis menika prayoginipun dipun andhapaken menapa mboten Pak Harmanto? Yo. Aku iki jenenge takon piye? Takon sik taren karo sesepuhe sing saka jethak tani kene. Nek prayogi medun ya medun, nek ora ya ora.